Wahyu madhep rene. Jak omong kok. Cengelmu kuwi. Dijak omong madhep rono lho. Aku ngayal kok gak aku. Kowe. Ya ora ya wangun kok ya antep ngono lho. Jlek. Ora apa-apa. Ayo dadine do penontonnya do gede tenan ngono pikiran. Gede ora? Ora. Aku senengane ya wong diiringi kok malah nesu. Biasane kanu penyanyi-penyanyi kae nek muni arep nyanyi mesti diiringi, disepoti lho. Ya sepotnya kok duk ngono. Metu ngono, monggo butatin. Tak tak tung tak dedang dedang. Aku iki disepoti apik kok ya nesu. Apik apa mak duk kok apik? Duki gedaduk apa piye kok? Lah ning mau mak duk ngono. Aku ora mong mergo mengantepkan jangkahmu ki men antem mak zlek. Iso apa? Iki ngentup iki angger ndek sungut ngene iki. Wah, anggo sungute jejeg ngene iki wis nyemelangi. Tenan aku ora ngapusi. Saiki wis mlengkung wae ling ngentup ora patek bahaya. Nek wis muni jejeg iki wah tenan. Des ngono tenan. Ayo ganti Mbak Tatin. Ya. Sing sinden daging. Ya. Wah. Lemune ra jamak. Ayo. Ah. Alon ngarepe ya suguhan kabeh kaya ngono kok ya. Ya awas-awas. Wahyu madhep rene. Kowe. Ya ora ya wangun kok ya antep ngono lho. Jlek. Ora apa-apa. Ayo dadine do penontonnya do gede tenan ngono pikiran. Gede ora? Ora. Aku senengane ya wong diiringi kok malah nesu. Biasane kanu penyanyi-penyanyi kae nek muni arep nyanyi mesti diiringi, disepoti lho. Ya sepotnya kok duk ngono. Metu ngono, monggo butatin. Tak tak tung tak dedang dedang. Aku iki disepoti apik kok ya nesu. Apik apa mak duk kok apik? Duki gedaduk apa piye kok? Lah ning mau mak duk ngono. Aku ora mong mergo mengantepkan jangkahmu ki men antem mak zlek. Iso apa Pak Gatot ngopo? Ki sinden made in Kulon Progo. Wah iya. Akhire kowe tekan iki golek-golekane daleme gampang no. Ya, mergo akeh sing padha seneng. Wah, iki pasuryane ya ayu, awake ya wewek kaya ngono. Nek ngundang dhewe nendi ya? Jembatan Kali Progo. Iya. Jembatan Bantar. Bantar kae ngulon sithik. Heeh. Itu dalan ana omah loteng. Heeh. Ngulon meneh. Oh. Omah apa? Kita omongi alamatmu nek medo nimbal iki men kepenak. Nggih, omah napa, Pak? Terus engko ngulon bablas ana unggah-unggahan. Heeh, rada dalane rada ngguthuk medun pas nikung. Iya. Ki nang omah ngarepe iki ana joglone cilik. Heeh. Kulone. Oh. Kulone ana gang mlebu, ana cungkup, ya kono kuwi. Cungkup endi kae jaratane? Ayo cungkup iki mlebu to jaratan. Padake ora ya. Ayo kuwi sabane nang kono kuwi. Oh, juru kunci. Ah. Iya. Nggih, nunggoni jenengan niku. Hah? Juru kunci nunggoni jenengan. Nunggoni aku piye? Juru kunci nunggoni wong apa? Wong mati. Maksudnya nunggoni aku mati. Ngono maksudmu? Mboten. Aku kowe kok mujek-mujekke aku iki saiki aku tak takon. Nek aku mati terus kowe arep nyambut gawe apa? Monggo bedina kowe mung kintil karo aku. Kintil? Aku ngalor tok tuti ngalor, aku ngidul tok tuti ngidul, aku nyambut gawe ngulon tok tuti ngulon, ngengetan tok ngengetan kok dadi pujimu kok elek karo aku. Panjenengan gak ngonekke aku juru kunci. Apa udu? Udu ya wis rasah lara ati. Lah jenengan isih urip apa ora? Ayo isih urip. Ayo wis rasah protes. Oh, kapokmu kapan ora?
Yo, nyembang, iki sinden paling galak dhewe sak rombongan. Iya. Nembang napa? Ya sakarmu. Isamu Pamundutane? apa? Engko aku ngarani kowe ora iso. Mboten enten pamundutan mleh mboten. Ora ana pamundutan, sakarmu arep nembang apa? Nggih. Yo. Pelok. Pelok. Tembang kok pelok iki tembang apa? Mboten iki lho, tintingane pas pelok. Oh, ayo. Peloh to. Pelok iki apa? Pelok iki ya liyane slendro. Iki ngentup sik, hati-hati to. Napa ta? Iki lho, kewan iki lho. Ngentup. Ame karo entop kok wedi. Lah ya net. Aku tahu mayang ki nglakokke begawan durna. Menika ngaten nggih jatosipun. Aduh, aku mergo dintup tawon. Mlenthung tenan Aku wae dintup. Napa? Mlenthung ya ngentup ae ora. Kapok-kapok iki lho nyemelak iki jenenge ngginggikan. Oh. Pundi ta? Nyokot nyemelangi iki. Ya dinengke. Napa niku duwe entup? Duwe iki lho, sungute iki. Nggih sungut, heeh, nek entup ketoke ora deh. Iki ngentup iki angger ndek sungut ngene iki. Wah, sungute jejeg ngene iki wis nyemelangi. Iki tenan aku ora ngapusi. Saiki wis mlengkung wae ling ngentup ora patek bahaya. Nek wis muni jejeg iki wah tenan. Des ngono tenan. Iya. Yo. Apa nembang apa? Nggih. Lali janjine nggih, Pak. Ah, lali kok dinyanyekke. Mau wis. Sapa? Wis, aku wis omong to, aja padha karo Oh, kono aja padha ya. campur sari. Yes, silendro berarti nih. Lendro. Lewong mengke nggih. Saiki ya wani pira? Kowe kok nrengane nantang wani pira? Maksudnya? Dite tenan malah cilaka kowe. Iya kadung tresno nggih, Pak. Heeh. Wis durung mau. Engko penyanyine Liwung ana dhewe iki lagi dandan. Oh iya. Sinten? Ora tak kandhani. Surprise nggo kanca-kanca. Oh nggih. Dandane napa? Ayo empo iki lagi. Kula cek SMS aku kula pun dugi, Pak. Kula dandan cara napa? Wis sakarepmu. Kowe metune engko nek arep Liwung. Oh siap, Pak. Heeh. Iya, Pak Geter nggih. Na na na. Rina wangi dadi ati tanpa pancen yo nek disawang tatin piye. Nek wis dandan ngono kuwi jan wah luar biasa. Aurane iki ketok kabeh. Kecantikannya luar biasa. Inner beauty. Inner beauty. Inner beauty apa? Aura. Inner beauty iki sik nggo nyairke cet kae thinner. Niki nek ngomongan kok metu kebule iki. Apane? Apa lambe? Hawa dingin. Ah, ora tau nang Eropa. Bulanmu kurang adoh. Lara dijak. Ah, nggo ngopo ngejak kowe ngebot-boti pesawat? Kok iso? Miring pesawate to. Masa pesawat mabure ngene iki ayo. Meng mergo kowe aku ngejak sing cilik-cilik iki ramping-ramping. Ya esuk mangkat dhewe. Ngerti dalane wae. Ya manut supire. Pesawat kok disupiri. Pilot. Pilot ki ballpoint kok. Lah napa jenenge? Pilot ki ballpoint kok. Lah supir pesawat apa? Supir pesawat ya jenenge sapa? Ana Harsono, ana Gunawan. Supir pesawat kok pilot. Iya. Kaya aku iki kecekel polisi ya ngrekoso lho nok piye.
Akan cakal polisi kok men disalahke sam Anda surat-suratku lengkap nih dunekke Anda tidak konsekuen. Kenapa, Pak? Mobilnya Yamaha, motornya Yamaha, helmnya Honda. Oh ya. Ditilang aku. Iya, begitu arep nulis tilang kae, Bapak juga enggak konsekuen. Bapak polisi kok pulpennya pilot. Aku yang mana, polisi atau pilot? Ya sudah, colke. Damai. Padha petuke. Coba. Coba. Jenengan kalih Pak polisi. Sopir kuwi kecekel nang Semarang ya. Takoni surat-surat, takon mangsulan rat goleki kancamu rat ngono. Rawani gah Pak diantel aku. Ayo. Tansah kumawanging netra Neno jero ati kadung tresna Din, nang kene ana buah sing leh mangan kudu malang. apa? Ayo, kowe nek ora cerdas kowe jenenge ora iso golek sesuatu sing iso tok nggo bahan dagelan. Buah? Buah sing leh mangan kudu malang. Ayo. Buah apa? Kula ora ngerti. Wah, iki lho sing dadi pangan ki jagung ki lho. Iki rek malang ngene, anek ngene krok-krok. Jagung kok buah Ayo ku buah apa kok kudu buah? Ya panganan. Jagung ki buah itu bagian dari buah. Buah iki jeruk iki buah. Ya ora kok ya. Apa buah ki mesti ana? Jagung ki sayuran. Kok apa du? Jak omong kok. Cengelmu kuwi. Dijak omong madhep rono lho. Aku ngayal kok gak aku. Pokoke tumrap aku jagung ki buah. Arep bijine akeh. Jagung ki tetep buah. Apa buah ki mung bijine siji? Ayo ora iso. Ya ora gur siji, sak loro barang. Ya. Tan liya among sliramu Satemah lara as nyilih cangkemku malah. ben ngirit mara Iya, suarane ya apik, piyayine ya becik. Becik ya nek nandang Jawa ngene iki nek kowe nang omahe wah wis ora kalap. Iya. ya tetep cantik. Cantik apa? Nganggo ndrok, nganggo luwuk wae. Terus jigang nang korsine iki udut 76. Masa adite Ngenteni anak buahe do laporan. padake apa iki? Padake apa? Ayo juragan kok. Juragan apa? Juragan apa nek geblek ya kena kulon progo iku ndang gebleke. Nek geblek iki ora nganggo udut iki. Ayo nek juragan iki mesti jigang karo ul. Kowe terus anak buahmu teko, "Bu, niki gebleke payu sekawan." Ya. Kowe 2000. Nah, ngono kuwi. Ayo juragan iki ngono kuwi. Kale ngemat kele jigang barang. Ayo aku liwat kok wong omahmu pinggir dalan kok. Terus Tak weruh kira apa? nek bojomu sarungan, "Wah, Tadin jigang." Heeh. Kowe liwat. Aku nggo montor alon-alon kae. "Wah, Tadin jigang." Liwat apa mandek? Maune liwat. Terus ngerti kowe jigang, aku mundur. Ya nglegake. Kowe ora ero ta kowe? Kowe ora ngerti ta kowe? Ora. Ana mobil riben kae. Mboten. Aku nang jero kae. Ngapa? Ngenak-ngenekke iki. Oh, mulane timbilen saiki. Endi? Lah kuwi Matane putuh ngene kok. apa kaya rada kira siji ngono? Ha iki nek aku nek kesel ki mataku cen kira siji. Iki pancen moto sing Oh, kaya apik. gareng.
Kaya gareng malah aku ki nek kesel mesti siji ngene iki biasa ngene iki. Dadine nek nduruh apa-apa ado ki rasa dadak ngeremke wis mat. Ya. Mulane aja sok nginjen. Aku ora tau nginjen. Aku nembung kok. Ora tau nginjen ki dosa mbalak awlung. Nek ndeloki. Nah. Mangga, ya. Lamat wos katon tejane yen wong rangkatan jarang ngadut wirangane sing nawangan abot seni yen besangut winggo patut nyotot jani hati aduh Nadyan bebrasane ngaling kanak gedhong sak lembar rimas awas rencana rasa Ya. Iya. Oh. Ya, Pak. Nyamleng banget. Na na nen no nen no nen no. Mangga. Pacaane sarwa asri coba Rondo slow. Ya.
matur Nggih, suwun. sampun. Ora ngunduri mas-mase kuwi ora. Ya salahnya nang buriku. Kok saleh nang mburimu nek ora diaturi kaya ngono ya do gemremeng kok. Iya. Wis gawe lungguh. Wah, jan. Yo. Wis gawe lungguh sik. Nah. Wis senengane. Nyebai, dalange nyebai. Kok wae ora. Wah, ayo. Panjenengane Pak Surata karo Pak Sukamdi no. Iya. Wah, lagi yaene wis dicaparingi meneh. Wah, jan. Iya ya, Mak. Iya. Iki sindan-sindan iki wis lali le nyindan kok engko. Heeh. Anggere